Bismillahirrahmanirrahim. Manahi naha wisnyaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anitakhatumi saking ngadamal cincin bidahabi kalawan anitakhatumi saking ngadamal cincin kalawan dianggo wong lanang bidahabi kalawan emas. Nah wisnyaga ya Rasul takallupi saking merdih-merdih lidaipi kadue tamu. Nah wisnyaga ya Kangjeng Nabi anisyurbi saking ngomben pi aniyati dahab ing dalam pira-pira wadah emas wal fidati lan perak. Wa anil akli lan saking mangan minhuma saking dahab lan pidoh. Wa anil julus lan saking duduk alaihi ma ing atas dahab lan pidoh. Wa naha lan wisnyaga ya Kang Jabi anil lubsi dibaj saking nganggo sutra wal hariri lan ayeuna satra dibaj wal hariri lan sutra. Nah wisnyaga Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam anil bai isimari saking ngajual bubuahan hatta yabdua sehingga yanta malatek solahuha opo kapatutane simar. Nah wisnyaga ieu Kangjeng Nabi al bai'a ing wong kang ngajual wal mubta'a lan wong kang ayeuna narima atawa tuku wong kang tuku narima ngadol. Wa fi riwayatin dan ing dalam riwayat sawiji makana ono ieu Kangjeng Nabi ida suila tatkala den takon ieu Kangjeng Nabi an salahiha saking kapatutane ieu simar. Kala ngadahu ieu Kangjeng Nabi hatta tadhaba sehingga hilang ahatuha opo penyakit ieu simar atawa bahaya nih penyakit lah. Nah wisnyaga ieu Kangjeng Nabi an siami yaumina saking puasa 2 poe yaumil fitri tegese puasa dina lebaran wa yaumin nahar lan dina lebaran kurban muttafaq alaih. Nah wisnyaga ieu Kangjeng Nabi an syuhrata ini saking kang masyhuroro dikati siap sawiji tipis anggoan wagilatiha lan ayeuna lan kedaline siap gilatnya atau gede lah gedene siap waliniha lan leles siap wa khusunatiha lan kasare siap wa tuliha lan dawane siap wa kisoriha lan cendeke siap walakin sadarun tatapine utawi pertengahan bima ikut tetap ing dalam barang baina zalik ing dalam antara kabeh waktu sodun lan aina sineger tengan. Nah wisnyaga ieu Kangjeng Nabi anil abi saking nginum saleguk disakaliguskeun nafsan kalawan napas wahidan kang sawiji wa qala Nabi dalika utawi kileh iki anil abi napasan wahidan surbu syaitan itu ngombene setan. Nah Kangjeng Nabi anal muwaqaati saking bersetubuh qoblal mula abati ing dalam sadurung ayeuna muqaddimah cumburayu. Nah Kangjeng Nabi anil wasmi saking ngadamel karang pil wajhi ing dalam wajah wa darbi lan mukul pil wajhi ing dalam wajah. Nah Kangjeng Nabi anil akli to'am al hari kang panas hatta yumkina sehingga imkan bisa dipangan kalawan ora nono panas ieu to'am. Nah Kangjeng Nabi anil nabhi saking niup pito'ami ing dalam makanan wa syarabi lan inuman. Nah Kangjeng Nabi anil sabil amwati saking mesuhi pira-pira wong mawat. Nah Kangjeng Nabi ayyasroba yang tangumben arojula supang walanang ko iman hale dodok hale lungguh hale nangtung lah. Nah Kangjeng Nabi ayo komo apa yang tadi tangtung yang tadi jenengkeun arojulu supang walanang min akadihi saking nggon dodoke rojul
wajdi salan dodok pihi ing dalam ayeuna makad akhirun sapa wong weneh. Nah kang nabi ayam sah apa yen ta ngagepok arojul sapa lanang yadahu ing tangane rajul bisobin kalawan dodot bisobiman kalawan dodote wong lam yaksu kang ora ana nganggo ya siman ing saub. Nah kanjeng nabi takalama apa yen talarasan nisa sapa wong edon illa biidni azwajihina angin kalawan izin pira-pira suamine nisa. Nah kanjeng nabi ayatamatto apa yen ta ngadawakeun arajulu sapa wong lanang pirajuli fi salating dalam salat au inda nisa atawa ing dalam salate wong wedon illa inda imraatihi angin ing dalam nalika rabine rajul au jawarihi atawa amata rajul. Nah kanjeng nabi ayat lisa arajulu sapa lanang baina rajulayan ing dalam antara wong lanang loro illa biidniha angin kalawan idine rajulayan. Nah kanjeng nabi anbi il inab saking ngajual anggur mentah hatta yaswada sehingga ireng ya inab wa anbai il habi lan saking ngajual bibijian hatta yastada sehingga teas atau kuat ihab. Huruful ha harful ha hajiru ngadohi sira kabeh minad dunya saking dunya wa ma pihalan barang pihak kang tetep ing dalam dunya. Hadiyatullah utawi hadiah Allah ilal mukmin sailun iku wong kang jajaluk ala babihi ing atas lawange mukmin. Hal min ahadin yamsi anata saking wong lanang yamsi iku lumaku ieu si ahad alal mai ngatasé luhureun banyu ilab talat angin teles qadamahu opo delamakan lorone ieu si ahad kadalika kaya mongkono-mongkono madkur iku kaya mongkono-mongkono madkur sahibu dunya utawi wong kang anduwene dunya la yaslamu ora ana selamat yisi sahib minad dunubi saking dosa. Gitulah kadzalika kaya mongkono-mongkono hale kaya mongkono-mongkono madkur sahibu dunya utawi wong kang anduwene dunya la yaslamu iku ora bisa selamat ya sahib minad dunya saking dunya. Hatan suruna annata ayana den tulungan wa turzakuna hatun saruna gitulah ora den tulungan wa turzakuna lan ora den rezekian illa bidu apa ikum angin kalawan pira-pira wong kang lemah saking sira kabeh. Halakat rusak arijalu sapa wong lanang hina atau ati ing dalam nalika anut yasirijal anisa ing pira-pira cewek lemah ala utawi hawa nafsu magpurun iku kang den hampura li sahibi kade wong kang anduwene hawa malam yakmal selagi ana migawe isi sahibihi kalawan hawa aw yatakalama tawa sadurung olah rarasan yasira sahib ing hawa alhamu utawi kabingung nisful haram iku saparane kapikunan. Huruf harful waw wallahi demi Allah madunya ora ana dunya fil akhirati ing dalam akhirat illa mislu angin iku seumpamane barang ngajalu ngajadikeun ahadukum sapa salah siji sira kabeh asbahum ing curuke ieu si ahad hadihi kang iki minal yami saking ayana yami saking laut. Paliandur maka becik mikir-mikir ya si ahad bima kalawan barang yaju kang babalik ya si mak wasabul mu'minin utawi sob utawi mayang kapayahane wong mukmin kaparatun iku jadi kiparat fi khotoyahu kaduwe pira-pira kaalaane ya si mukmin wakul wukila dan wakilkeun bisyamsi kalawan sarangenge tisatu amlakin opos salapan malaikat yarmunaha kang ngabalang ieu amlak ha ing syams isalji kalawan salju kula yaumin ing dalam saban-saban dina walau la zalik lamun ta ora nono utawi ikilah iki yarmunaha iku maujud
ma'atat maka orang nono maka ieu si samas ala seuning atas sawiji-wiji ilah arokothu angin ngabuang ieu si samas hu insya waladu Adam utawi anak Adam kulu sakabehe walad tahta liwai iku tetep di bawah bendera ingsun yaumal kiamah wa ana utawi ingsun awaluman iku permulaane wong yutahu kang den buka lahu kadue siman babul jannah apa lawang surga wailun utawi keruksakan li umati kadue umat ingsun min ulama isu iku tetep setengah saking ulama su wailun utawi kecilakaan liman ikut tetep kadue wong layak lamu kang ora ana uning ayasiman wa wailun lan utawi kecelakaan liman ikut tetep kadue wong alima kang uning ayasiman sumalam ya malu maka kari karona migawe sama isman wailun utawi kecelakaan wadin iku jurang sawiji pi jahannama wail utawi neraka wail gitulah wadin iku jurang sawiji pi jahannama ing dalam jahannam yahwi gugur tawa tumurun gugur fihi ing dalam wail al kafir sapa wong kafir arba'ina kharipan ing dalam 40 apane taun qabla ayab lugo ing dalam sadurung yen tatu maka ieu kafir kokhrohu ing tengah-tengah wail al wahdatu utawi waldah utawi hidup menyendiri khairun iku lebih bagus min jalisisu tinimbang saking lulungguhan ayeuna kaalaan wal jalis utawi lungguh wal jalisus solih utawi lungguh utawi duduk semertane wong soleh khairun iku lebih bagus min wahdati tinimbang saking menyendiri wa imlaul khair utawi ngabeki kabagusan khairun iku lebih bagus minas sukuti tinimbang saking hicing wa sukutu utawi sukut khairun iku lebih bagus min imla isyar tinimbang saking ngabeki kaalaan al wudu utawi ngawasuh tangan loro qabla ta'am sadurung mangan wa ba'dahu lan sawise aina ta'am yanpi iku nganapikaken ieu wudu al faqra ing fakir wa huwa tawi wudu min sunnatil mursalin iku setengah saking thariqah wong kang den utus kabeh al walad utawi anak samaratul qalbi iku buah hati wa innahu lan satuhune walad min raihanil jannah iku setengah saking wewangian surga al wal utawi wal kullu wal tegese sakabehe jurang liman iku tetep kadue wong taroka kang ninggal ieu siman iyalahu ing keluargane siman bi khairin kalawan bakabagusan wa qadima lan tumeka ieu siman ala rabbih ngatas pangeran siman bisyarin kalawan ngagawa ala walladzi nafsi utawi dat walladzi demi dat nafsi utawi jiwa raga ingsun biadihi kuteping dalam kekawasan alladzi la ta'muruna yakti marentah temenan ingsun bil ma'rufi kalawan kabagusan wala tanhauna lan yakti yakin nyegah temenan ingsun anil munkari saking pamunkaran awla yushikana atawa yakti age-age temenan ingsun Allah ing Gusti Allah Ala yusikana atawa yakti age-age temenan Allah sapa Gusti Allah aya basa ing ngarep yang tangutus ya Allah alaikum ing atas sira kabeh adaban ing siksa minhu saking Allah sumatad unaha maka kari-kari ngaduha sira kabeh ing Allah wala yastajimu maka ora disubadanan maka ora nyubadanan ya Allah lakum kadue sira kabeh la taqulu aja mangan sira kabeh bisimal kalawan tangan kenca apa ina syaitan kana satana setan yaqulu iku mangan setan bisimal kalawan tangan kenca la ilaha illallah utawi la ilaha illallah la yasbiku iku ana ngadingini hu ing la ilaha illallah amalun apa amal sewiji wala tatruku lan aja ninggalkeun sira wala tatruku lan ora ninggalkeun ieu la ilaha illallah adan baing dosa la imanana orano keimanan sampurna liman kade wong la amanata kang orano kepercayaan iku maujud lahu kade siman waladina lan orano agama orano sampurna agamane liman kade wong la ahda kang orano nyumponan janji iku maujud lahu kade siman la akulu orano mangan ingsun wa ana hale utawi ingsun mutakiun iku kang lagi nyarande
La tabagadu orana silih bendu sira kabeh wala tahasadu lan silih hasud sira kabeh wala tadabaru lan orana silih mungkuri sira kabeh ngomongkeun tu kangen wa kunu lan becik ono sira kabeh idallah ing pirang-pirang hamba Allah ihwanan iku duduluran sadulur wala yahilulan haram lil muslimin kadua muslim ayat juru apa yang tangareheng ieu muslim aku ing dua muslim pauka salat ayamin ing dalam sadukur 3 hari. La tajlisu orang nono lungguh sira kabeh alal kubri ing atas luhureun kuburan wala tusallu lan ojo nyolatan sira kabeh ilaihina maring kubur la takhtalifu parabutan sira kabeh fa inaman maka satune wong qabla kum dalam sedurung sira kabeh talaku iku parabutan ieu si man qablakum kabeh pahalaku maka sebab yen taruksak ieu si man kabeh. Lata dulu rono manjing al malaikatu sapa malaikat baitan ing omah pihi kang iku tetep ing dalem bait kalbun utawi ono anjing wasuratun lan gambar hayawan. Wala tusyaddu ojo den bangataken arihalu opo piro-piro arihanya opo piro-piro tempat kang dianggo tutunggangan illa salatil masjidi angin maring telu pira-pira masjid al masjidil haram sawiji masjid haram masjidil aqsa masjid hada dan masjid ingsun hada kang iki nabawi la yazun lagi gingsir manas anas sapa manusia bi khairin ikut tetap merkoleh kebagusan ma ajalu selagi ayeuna para nono non ajalu guru musuh ieu si nas alfitro ing buka lasyama ana puasa iku kang sah liman kade uyung yubayyiti kang nginepkeun ieu si man asyama qabla fajri ing niat puasa lan ngaraksa pembatalan qabla fajri ing dalam sadurung metu fajar. Latad guru ojo nutur sira kabeh hal kakum ing karuksakan sira kabeh illa bi khair angin kelan kabagusan la tak jabu ora ngagawokaken sira kabeh diamalin kalawan amal sewija amilin kang amal amilin kang amal hatta tanduru sehingga ningali sira kabeh bima kalawan amal tamu kang den pamungkas sapa lahu kadue amal la tagdobu ojo bendu sira kabeh wala kala nikutep kadue sira al jannatu utawi surga la takusu ora nono ayeuna non ora nono nyaritakeun sira arruya ing impian illa ala alim angin ing atas wong alim aw nasih atau wong kang nasihatan la tukrihu ojo mika sengit sira kabeh mardokum ing wong kang gering sira kabeh ala ta'am wasyarab fa innallaha maka satun Gusti Allah yutimuhu iku aweh mangan ya Allahum ing mardokum wa yaski lan aweh minum ya Allahum ing mardo la takrahu ojo sengit sira kabeh albanati ing pira-pira anak wedon fa innahum banat al mu'nisatul ghalibatu iku kang ayeuna iku kang ngaring-ngaringi tawa ngabungahkeun al-ghalibatu tur kang mahal latumaru ojo madoni sira ahoka ing dulu lanang sira wala tumazihu lan ojo menyakiti atau menyakiti siraha ing akho wala taidhu lan ojo janji siraha ing akho mau idan kalawan janji patukhlipuhu maka nyulayaan sirahu ing mauid latar gobu ora nana mika ngewa sira kabeh an abaikum saking pira-pira bapak sira kabeh paman rogiba maka te sapa rogiba mika sengit ya siman an abawahi saking wong tuarane siman pakot kaparo maka teman-teman kupur nikmat ya siman latu sapiru ojo lulungaan alimraatun sapa wenon masirata yaumaini ing dalam lalakon perjalanan 2 hari
laisa kang ora nono maha iku tetep sumertane imro'ah zaujuha sapa suamine imro'ah au zu mahramin atawa sumertane kang anduweni mahram. La tunza'u aja den cabut arahmatu apa rahmat illa min syaki angin saking cilaka. La haula utawi maca la haula wala quwata illa billah dawaun iku jadi obat mintis ati watis ina saking 89 daan apane penyakit. Aisaruha utawi leuwih ringane daan alhamu iku kabingung. La turawiu ojo ngaget-ngaget sira kabeh al muslima ing wong muslim fa inna ra'atal muslim kakasatuhune ngareruas wong muslim dulmun iku kadoliman adim kang agung. La tasubu ojo mesuhi sira kabeh arriha ing angin fa inna harih min rauhillah iku setengah saking pangbubungah Allah. Tak titu maka iya rih birahmati kalan mau rahmat wal azabilan mau azab walakin salu tetep ini jajaluk sira kabeh Allah ing Gusti Allah khairakum ing kabagusan rih wa ta'udulan jaluk pangraksa sira kabeh laing Allah min sari hari la soma orana puasa man sapa wong soma kang puasa yesiman al abada ing dalam salase wa riwayati la soma orana puasa iku maujud wal abtur la soma orana puasa yesiman wal abtur orana buka yesiman. La tusallimu ojo awe salam sira kabeh taslimal yahudi kalawan uluk salam yahudi wa nasri fa inna taslimahu maka sedaya uluk salam yahudi lan nasri bil kupupi kalawan piro-piro coba piro-piro nepak tangan wal hawajibi lan piro-piro halis mata. Gerakeun halis mata kring la sab aja rerejengan sira ilal mukminin angging wong mukmin walayaku palamangan ila ta'amaka ing pepanganan sira ila takin angging sopong takwa. Lata sabana ojo ngarewangi temenan sira kabana ing wong sawiji layar kang aran ningali syahad laka kadhe sira min padlin saking kelebihan kamis 5 ing saumpamane barang taro ningali sira lahu kadhe syahad. La tadribu ojo nono mukul sira kabeh ima akum ing pira-pira umat sira kabeh amat sira kabeh ala kasri inaikum ing atase tempat mecahkeun pira-pira wadahi sira kabeh. Fa innalah maka satu nikutep kadhe aniyah ajalan opo ono ajal ka ajalinas kaya ajale manusia. La tutaliku ojo nolak sira kabeh anisa ing wong wedon ila minderi batin angin saking ayeuna non sangkaan kang dohir sangkaan ala kang dohir. Pa innallaha maka sateng Gusti Allah ibu ekonomi kacinta ya Allah ada wakika ing pira-pira lanang kang ayeuna non kang resep kawin. Wah playboy wala dawa qati lan pira-pira wadon kang ayeuna demen kawin. Latu dihiri ojo ngadohirkeun sira asamata ka ing kabungahan liahika kadue dulur lanang sira. As-samata ing kabungahan li ahaka karena arah-arah oleh ayeuna balaine dulur lanang sira. Fayarhamhu maka sebab mikawalas ing akhi Allah sapa Gusti Allah wayab talika lan bakal ayeuna nyoba ya Allah ing sira. Layatamannayanna ojo ngarap-ngarap ahadukum sapa salah sira kabeh al mauta ing maut imam musinan anak kalane wong kang migaya bagus fa'alahu maka mana-mana isyahad izadu iku tambah-tambah kabagusan isyahad musyanan anak kalane wong kang ala fa'alahu isi musi ahad yastaibu iku murih pangampurannya murih kaduhung ya si ahading Allah. Layatamannayanna ojo ngarap-ngarap ahadukum sapa salih sira kabeh al maut ing maut liduri karena kaalaan nazala kang tumuy dur bihi kalawan si ahad fa ing kana ahad labudai kana iku maujud
Makana makalamun tona yasiad labuda ora kena ora mutana iban iku kang ngarep-ngarep walakun maka becik ngucap yasiad ngucap Allahumma ahyini nguripakeun Tuhan ing ingsun makanat selagi ono lah ya topo kairupan khairan iku leuwih bagus di kada ingsun watawafani lan ngamawatan Tuhan ing ingsun makanat selagi ono alwafat opo kematian akhirnya lebih bagus di kada ingsun layukimu rajul ala nang ngabangun layukimu oranono ahudangkeun arajul sapa lanang arajul ing wong lanang kang weneh mi majlisi saking tempat dodoke rajul sumaya jlisu maka kari-kari doduk ya si rajul pihi ing dalam majlis walakin tapassahu tatapene ngarenggangkeun sira kabeh wa tawassau dan ngajembarkeun sira kabeh layak dianna oranono ngahukuman temenan hakamun sapa wong kang mutus hukum bainal isnaini dalam antara wong loro wa huwa hale utawi ieu si hakim basmanun iku lagi bendu la akla orang ana akal iku sampuna kata diri kaya akale kang dianggo mikir wala warok lan orang ana kawiraan iku maujud kal kapi kang kaya nyegahe saking haram wala hasaba lan orang ana kamuliaan iku maujud ka husnul huki kang kaya bagusnya akhlak la yu'minu orang sampurna imane ahadukum sapa salaji sira kabeh hatta kuno sehingga ono ingsun ahaba iku leuwih mikademen si ahad ilaihi hatta habas sehingga leuwih demen hatta habas sehingga leuwih dipikademen ingsun ilaihi munggu ahad min waladihi tinimbang saking bapane waladnya sehingga anake ahad wa walidihi lan wong tuane ahad wa nasi lan manusia ajmain la tajalasu ojo rewangan sira la ya tajalasu orno rewangan alqaumun sapa kaum ila bil amanati angin kalawan bakti ya layatakallapana orang non berduli temenan ahadun sepong seji lidopihi kadue tamune ahad ma la ing barang kang orang nono kawasa mampuh ieu si daib alaihi ngatasé si ahad lae dulu nono mancing aljannata ing surga ila rahimun angin sapa wong kang welas layamutanna ojo nono mau temenan ahadun sepong seji mingkum kang tetep saking sira kabeh ila wa angin hale utawi ieu si ahad yusinu iku ngabagusakeun si ahad dona ing prasangka billahi Allah taala la yu'minu ana sampurna imane ahadukum sapa sira kabeh hatta yiba sehingga mikadam si ahad li akhihi ahad mayuhibing barang kami kadam si ahad nafsi ahad la yuzagu warana den sereud terjebak al mu'minu sopong minu min hujrin saking juhrin saking liang wahidin kang sewiji marata ini kalawan orang balen la ya bulana ojo nono nguyuh temenan ahadukum sapa salasi sira kabeh mina filma ing dalam banyu adaim kang menang aladi kang la yajri ora berjalan ya si aladi sumayak tasil maka kari-kari bebersih ya si ahad ing dalam laidul no manjing aljannata ing surga habun sapa tukang nipu wala bahilun non sapa wong kang medit wala sayun non sapa wong kang ala wala sayul malakah lan sapa wong kang ala kabiasaane laisa orang ono mukmin sapa minum bito amin iku tetep tukang nyelak wala anin lan tukang ngalaknat wala paislan kang gawe dosa wala badi lan tukang goreng capek layan dulu ningali kalawan rahmat Allah subhanahu wa ta'ala liman marikong jaro kang narik ya si man sabahu ing datu si man khuyala hale gumede betot yati bakal tu maka ala nasi ngatas manusia zamanun opo waktu yakunu kang ono mu'minu sapa mu'min pihing dalam zaman azala iku leuwih hina min sanihi tinimbang saking domba nisi mukmin
besiru bakal ningali ahadukum sapasari sira kabeh al qada ing kokotor fi aini agi ing dalam netra lorone ieu si ahad wayansa lan lali ieu si ahad al jid'a ing aina pang korma fi ainihi ing dalam kang tetep ing dalam mata rorone ieu si ahad kasalahan batur anu jauh ditingali aridahan korma anu deukeut bahkan aya dina deukeut talapok mata teu ditingali yes. Ibu mikademan Allah sapa Gusti Allah amila ingong amil iza amila tatkala amal isa amil ayusina ing harapan ta ikhlas isa amil yakhruju metu an nabi sapa kangjeng nabi assalam yaumal fitri ing dalam dina lebaran wal adha lan dina adha ilal musalli maring musalla maring tempat salat wa awalu syai'un tawi kawitane sawiji yabda kang ngawiti kangjeng nabi di kalawan salat iku salat sumaya sopi maka kari-kari insirop malengos di kangjeng nabi payakulu maka ngadeg mayakum maka ngadeg kangjeng nabi maka bilanas hale payunan manusia wana sole teh manusia ala subupi miturut ing dalam sopenas paya iduhu maka mituturan di kangjeng nabi ingnas waya murulan marenta di kangjeng nabi ingnas yuziu lumaku al yuziu lumak wa anil jamaati saking wong akeh ida marutat kang lewat isi jamaah ayu salima apa yang tauruk salam adukum sapa salat sira ayu salam ngarep yang tauruk salam isi jamaah aduhum min salah sawijine ayu salima ngarep yang tauruk salam aduhum sapa sawijine jamaah wa yuzi lan ayana yuzi nyukupkeun adil jamaati gitu lah nyukupkeun lah tadi ayu salima apa yang tauruk salam haduhum sapa sala jamaah wa yuzi lan nyukupkeun anil jamaati saking waka irada apa yang tangga jawaban haduhum sapa sala jamaah yusallimu luk salam asagiru sapa wong cilik ala kabeh ngatasé wong tua almaru lan wong kang liwat lan uluk salam sapa wong kang liwat ala kedi ngatasé wong kang cicing wal kailu lan kang satitik ala kasih ngatasé wong akeh waraqib lan kang tunggang ala masing ngatasé wong lumako ya ngimaman alqauma sapa kaum aqra'uhum sapa leuwih bagus-bagus babacane kaum kita belahi kadue kitab Allah fa in kanu maka lamun ta ono ya si kaum fil qiraati ing dalam bacaan sawaun iku akur pa'a lamuhum maka leuwih uninga-uningane ieu si kaum bisunati ing hadis fa in kana maka lamun ta ono si kaum bisunati ing dalam hadis sawan iku sarwa fa akdamu maka leuwih dingin-dingine ieu si kaum hijratan apane hijrahe fa in kanu kaum lijatin dalam bijahi sawan iku akur fa akdamuhum maka leuwih kolot-kolote ieu si kaum sinan apane umure ya duru mibang muter al ma'rufa kabagusan ala yadin mi'ati rajulin ing atas tangan 100 wong lanang akhiruhum utawi akhire ieu si mi'atihi ing dalam ayeuna ma'ruf ka awalihi niku kaya awale ieu si mi'ah yustajabu bakalin sumbadanan ieu doa bakalin sumbadanan lihadikum kadue salah sira kabeh malam yustajab bakal ijabah ieu doa lihadikum kadue salah sira kabeh malam ya jal selagi orang anu age-age ieu si hadik mah yaqulu ngucap ieu si ahad cek ujar qada'u tu teman-teman geus ngadoa ingsun palam istajab maka durung diijabah li sapa ingsun ya siru ngagampangkeun ingsun ngagampangkeun sira kabeh wala tu asiru lan ojo ngangelakeun sira kabeh wabasiru lan ngabungakeun sira kabeh wala tu napiru lan ojo pipisahan sira kabeh yaspa bakal jaspaw nyapaatan yaumul qiyamah dalam dina kiamat malam dia sapa dia sumal ulama suma suhada ya gulam hai pemuda ihpad ngaraksa sira Allah ing Gusti Allah ihpad maka bakal ngaraksa ya Allah ka ing sira ihpad ngaraksa sira Allah ing Gusti Allah tajid maka bakal nemu sira ing Allah tujahada ka ing cita-cita sira
Wa idza sa'ata lan tatkala jajaluk sira pasal maka jajaluk sira Allah ing Gusti Allah taala. Wa idza ta'anta lan tatkala jajaluk tulung sira pastain maka jaluk tulung sira billahi ing Allah taala. Ya masyar syabab golongan nong anom manistata tapi sopong tu kawasa yasiman minkum saking sira kabeh al bada'ata ing napakah berbiayaan pal yatajawwaz maka beti kawin yasiman. Paina maka satu hone kawin yatajawaz agodu ikul lebih meremkeun lil basari kadue paningali wa ahsanu lan leuwih ngaraksa lil parji. Wa man lam yastati ora kasa siman fa alaihi maka wajib ing atas man bisaumi apa puasa fa innahu maka satuhune ieu saum lau kadue siman wijaun iku megatakan syahwat atau ngaling-alingi syahwat. Yakunu ono pi akhir zaman ikut ing dalam akhir zaman ubadun sapa pira-pira kang ibadah juhalan kang pada bodoh wa qura lan wong kang maca pasakotun iku pira-pira kang fasik wa quraun dan iku kang lan apa kang maca pasakun pira-pira kang fasik itu yahromu bakal pikun ibnu adam sapa ibnu adam wayabko lan keri mahu semerta ibnu adam isnatani opo wong loro al hirsu sawiji kadedamas dunya wal amalu lan tulil amal panjang lamunan mau apa mah aliyanu utawi tangan al ulia kang didukurkeun khairun iku lebih bagus minal yadi supla tinimbang tangan kang sor waliyadu maka utawi tangan kalung ya yadul ulia al munfaqatu iku kang nganapakahkeun waliyadu utawi tangan supla kang sor ya ita supla yadul supya sailatu itu kang punta-punta